Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku fasal suwiji. Wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu. Iku sitatun asya'a menem pira-pira suwiji-wiji. Aniyatu hiyo iku niat. Inda guslil wajahi ing dalam nalikane basuh wajah. Wa guslul wajahi lan basuh wajah. Wa guslul yadaini lan basuh tangan loro. Ilal marafaqaini marang sikut loro. Wa mashu lan basuh ba'du rosi ing basuh sebagian ne siro. Wa guslu rijlaini lan basuh sikil loro. Ilal kabaini marang kemereng loro. Wa tartibu lan tartib ala ma'azakarna ingatase tinutur hu ingma. Wa sunanuha utawi sunahe wudu. Iku asyaratu asya'a 10 suwiji-wiji. Iku atasnya tu moco bismillah. Wa gusul kafaini lan basuh epek-epek loro. Qabla izquli hima ing dalam sadurunge manjing ake banyu. Al ina'a ing wadah. Wal madotu lan kekemu. Wal istisyaqa lan nyirup banyu irung. Wa mashu urosi lan musab sakabehane sero. Wa mashu lan musab al uzunain kuping loro. Zohirihima hiyo jobo uzunain. Wa batinihima lan jerone uzunain. Bima'u kelawan banyu jadi din kang anyar. Wat takhlilu lan nyela-nyelane alih yati jenggot. Al kasati kang ketel. Watakhlilu lan nyela-nyelane asobi pira-pira jari jine. Al yadaini tangan wari jelaini lan tangan kiwo. Watak dimu lan adingin nangi. Al yumna anggota tangan. Alal yusra anggota ingatase anggota kiwo. Watoharu lan suci akeh salasan anggota apane salasan keping telu. Salasa keping telu. Wal muwa latu lan nuli-nuli. Fardunya wudu ada 6. Yang pertama, niat di dalam membasuh muka. Yang kedua, membasuh muka. Yang ketiga, membasuh kedua tangan sampai ke siku-siku. Yang keempat, membasuh sebagian rambut. Yang kelima, membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Yang keenam, tertib. Yang wudu ada 10. Yang pertama, membaca bismillah. Yang kedua, membasuh kedua telapak tangan sebelum masuk ke dalam wadah air. Yang ketiga, berkumur-kumur. Yang keempat, menghirup air ke dalam hidung. Yang kelima, membasuh sebagian rambut. Yang ketujuh, mengusap telinga. Yang ketujuh, mengusap jenggot. Yang kedelapan, mengusap jari-jari kedua tangan dan jari-jari kedua kaki. Yang kesembilan,
mendahulukan anggota kanan daripada anggota kiri. Yang ke-10, mensucikan sebanyak 3 kali. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Furudul wudu'i tawi piro-piro fardune wudu iku sitatu asya'a 6 suwiji anniyatu hiyo iku niat ing dagoslil wajhi nalikane basuh wajah wagoslil wajhi lan basuh wajah wagoslil yadaini ila marfuqaini lan basuh tangan loro maring sikut loro wamashuba diroksi lan ngusap ing sebagian sirah ogos urrajilaini ilal ka'baini lan basuh sikil loro maring mata kaki tartibu lan tertib alama ing atase perkara zakaro nahu berurutan. Sini bab menjelaskan fardunya wudu itu ada 6 perkara. Yang pertama membaca niat, yang kedua basuh seluruh wajah, yang ketiga membasuh kedua tangan sampai siku-siku, yang keempat membasuh sebagian rambut kepala, yang kelima membasuh kedua telapak kaki sampai mata kaki, yang keenam tertib atau berurutan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanuhu asy'aratu asya lan sunahe wudu 10 perkara. Atas niatu moco bismillah wa ghuslul kafaini lan epek-epek kloro qabla idkhalihi mal al-ina'a sadurunge manjingi kafaini ing wadah wal madmadatu lan kumur-kumur sakwise basuh tangan loro wal istisyaku lan ngirup banyu irung wal istisyaku wa mashu jami iroksi lan ngirup banyu irung lan ngusap wal istisyaku lan ngirup banyu irung wa mashu jami iroksi lan ngusap sebagian lan ngusap seluruh sekabehan sirah wa mashul azanaini lan ngusap kaping wa mashul azanaini dohirihima wa batonihima bima anjadidi lan ngusap kaping loro hio anjobone lan keone kuping kelawan banyu wal istisyaku lan ngirup banyu irung wamashu jami iroksi lan ngusap sekabehane sirah wamashul azanaini dohirihima wa batonihima bima injadidin lan ngusap kuping loro iyo anjobone lan kerone kuping lan jerone kuping ing kelawan banyu ingkang anyar wa tahlilul
wa tahlilul yatil kasiri, lan nyisir jenggot dan nyisir bila nih lan nyisir jenggot kang tetal, wa tahlilu asabi'il yadaini, lan bilas piro-piro basuh tangan, warajulaini lan sikil loro, wa taqdimul yumna lan ngandina ing tangan tangan, buat toharotu lan sesuci apane salasan ing telu wal muwalatu lan nuli. Jadi sini bab menerangkan tentang sunahnya wudu. Itu ada 10 perkara. Nah, yang pertama itu ada membaca bismillah. Yang kedua itu membasuh 2 telapak tangan. Ketiga itu ada berkumur-kumur. Yang keempat itu ada menghirup air ke dalam hidung. Maksudnya itu menghirup air masuk ke dalam janur hidung, menggunakan napas lalu disemburkan lagi airnya. Nah, selanjutnya itu ada mengusap seluruh bagian kepala. Nah, selanjutnya itu ada mengusap kedua kuping, baik dalam maupun luar kuping. Nah, baik dalam maupun luar kuping. Nah, selanjutnya itu menyisir jenggot yang tebal bagi yang punya jenggot. Nah, yang selanjutnya itu ada selanjutnya itu mendahulukan anggota kanan daripada yang kiri. Nah, selanjutnya itu ada musnad. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi kiku fasal suiji wa farudul wudu'i utawi piro-piro fardune wudu iku sitatun asya'a 6 suwiji-wiji aniyatu yo iku niat ingda guslal wajahi ing dalem nalikone basuh wajah wagus lal wajahi lan basuh wajah wagus lal yadaini lan basuh tangan loro ilal mirfaqaini maring sikut loro wamasku lan ngusap ba'du ing sebagian sira ba'dur ro'si ing sebagiannya sira wagus lar rojalaini lan basuh sikil loro ilal ka'bataini marang kemeren loro wa tartibu lan tartib ala ma'adzkarna ing atase tinutur hu ing ma wa sunanuhu utawi sunahe wudu asyaratu asya'a 10 suwiji-wiji iku atas miyatu moco bismillah waguslul kafaini lan epek-epek loro qabla
idkhalihima ing dalem sadurunge manjing ake banyu al inaa ing wadah wal mud madotu lan kekemu wal istisyaku lan ngirup banyu irung wamashu jami urroksi lan ngusap sekabehane siro wamas kul udunen lan ngusap kuping loro do khirihima hiyo kecoba udunen wabatonihima lan jerone udunen bima'u kelawan banyu jadi di kang anyar watah lilu lan nyela alih yata jenggot al kasati kang ketel watah lilu lan nyela asobioi piro-piro drijine al yadaini tangan loro wal rojalaini lan sikil loro watak dimu lan endin akeh al yumna anggota tangan alal yusro ingatase anggota kiwo wal toharotu lan sesuiji apane salasan ing telu salasa kelawan kaping telu wal muwalatu lan nuli al-murad fardunya wudhu itu ada 6. 1. Niat saat membasuh muka. 2. Membasuh muka. 3. Membasuh kedua tangan sampai siku. 4. Mengusap sebagian kepala. 5. Membasuh kedua kaki sampai mata kaki. 6. Dilakukan secara tertib dari nomor 1 sampai 5. Sunahnya wudhu itu ada 10. 1. Membaca bismillah. 2. Membasuh kedua telapak tangan sebelum memasukkan ke dalam air. 3. Berkumur. 4. Menghirup air ke hidung. 5. Mengusap seluruh kepala. 6. Mengusap kedua telinga luar dalam dengan air baru. 7. Menyisir jenggot tebal dengan jari. 8. Membasuh sela-sela jari tangan dan kaki. 9. Mendahulukan bagian kanan dari kiri. 10. Menyucikan semuanya dengan 3 kali. Yang terakhir bersegera. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa furudul furudu'i utawi piro-piro fardunya wudu. Sitat asyai nana suwiji al niata indal goslu wajhi aniata iku niat indal gosli nalikone basuh wajah goslu lan nalikone basuh lan nalikane goslu wajhi lan nalikane basuh wajah wal goslu yadaini lan basuh tangan ila marafata koini lan loro wa masuh lan cuitan bangsa ini ing sakirone arrosai siroh
wa ghuslu lan basuh tangan ar-rajulaini ila marang mateki al kaaina wal tartibi lan tertib ala madakarnahu piro-piro watasta asyratu isya'a ilih atas miyatu marang wa ghuslu wa falai la luwe loro alanaa ing wong ing wawas wal masdaini dohir wawaroma ngake arrori siro wa masyahi lan nguyu arrudi al udayaini lan kafing loro jadidin ing bikang watah lulu lan yada yan ya nyala al kasatin kang nali watahlilan lan nali nyala te asoba piro-piro basuh siro tangan al-yumna ala ilyusro ata iku watoharo lan tasud salasa ing telu wal muwaatu nuli pengertiannya. Bab ini menjelaskan tentang fardunya wudhu itu ada 6 perkara. 1. Niat. 2. Membasuh seluruh muka. 3. Membasuh tangan sampai siku-siku. 4. Mengusap sebagian rambut kepala. 5. Membasuh kedua kaki sampai mata kaki. 5. Tertib dan berurutan. Bab yang kedua menerangkan tentang sunahnya wudhu itu ada 10 perkara. 1. Membaca basmalah, membasuh kedua telapak tangan berkumur-kumur, menghirup air ke dalam hidung, membasuh seluruh rambut kepala. 6. Membasuh kedua telinga baik dalam dan atau luar. 7. Membasuh jenggot yang tebal bila ada. Terus 8. Mendahulukan tangan yang kanan daripada yang kiri. 9. Diulang-ulang sebanyak 3 kali. 10. Sambung menyambung. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musallifu rahimakumullah wa nafa'ana umulumihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Di sini saya akan mengerjakan tugas ke-6 yaitu tentang bab berwudu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal suwiji wa furudul wudu'i utawi piro-piro fardune wudu iku sitatu asya'a nanam suwiji wiji an niyatu hiyo iku niat ingdal gusli wajahi ing dalem nalikane basuh wajah wa guslil wajahi lan basuh wajah wa guslil yadaini lan basuh tangan loro ilal mirfaqaini marang sikut loro wa mashu lan ngusap ba'dur rosi bagiane sira wa guslur rajlaini lan basuh sikil loro ilal ka'baini lan kemeren loro wa tertibu lan tertib ala madkirna
ing atase tinuturhu ing ma wasunanuhu utawi sunahe wudu iku asyrota asya'a 10 suwiji-wiji atas miyatu maca bismillah wagus lil kafaini lan basuh epek-epek loro qabla idkhalahuma ing dalem sadurunge manjinge banyu al anai ing wadah wal madmadatu lan kekemu wal istisyaku lan ngirup banyu ireng wa mashu jami'u roksi lan ngusap sebagiane sira wa mashul udune lan ngusap kuping loro dhahirahuma udune lan ngusap kuping loro dhahirahuma hiyo jopo udune wa batinahuma lan jerone udune bimai krono banyu jadidah kang anyar wa takhlilu lan nyela-nyela alihyati jenggot al kasati kang ketal wa takhlilu lan nyela-nyela asabi'i piro-piro derijene al yadaini tangan loro war rajlaini lan sikil loro wa taqdimu lan diindiyake al yumna anggota tangan alal yusra ing atase anggota kiwa wa taharatu lan suci apane salasa kang kaping telu salasa kelawan kaping telu wal maulatu lan nuli. Jadi di sini menerangkan tentang bab berwudu, yaitu fardunya wudu fardunya wudu itu ada 6. Yang pertama adalah membaca niat dalam membasuh wajah. Yang kedua adalah membasuh wajah. Yang ketiga ialah membasuh kedua tangan sampai sikut. Yang keempat adalah membasuh sebagian kepala. Yang kelima adalah membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Dan yang keenam adalah tertib. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kila fasal wa faradul wudu utawi pira-pira fardunya wudu iku sitatu asya'a 6 suwiji-wiji an-niyatu hiya iku niat indal ghusli wajhi ing dalam nalikone basuh wajah wa ghuslil wajhi lan basuh wajah wa ghuslul yadaini lan basuh tangan loro ilal marfiqaini marang sikut loro wa mashu ba'dur roksi lan ngusap ing sebagian sira wa ghuslul rajulaini lan basuh sikil loro ilal qabaini marang kemaran loro wa tartibu lan tertib alal ma zakaro ing atase tinatu warahu ingma. Jadi fardunya wudu itu ada 6. Yang pertama itu niat di dalam membasuh muka, yang kedua itu adalah membasuh muka, yang ketiga itu adalah membasuh tangan sampai sikut, kedua tangan sampai sikut, yang keempat itu adalah membasuh sebagian kepala, yang keenam itu adalah membasuh kedua kaki sampai mata kaki, yang keenam itu adalah tertib. Wasunanuha utawi sunahe wudu iku asyarata asya'a 10 suwiji atas miyah hiyo tasnya wa ghusl kafaini lan basuh epe-epe loro qabla adkhalihima
ing dalam sadurunge manjingake al inaa ing wadah wal mado tu lan kekemu wal istinsyaqu lan ngisap banyu wa masha jami'ir ra'si lan ngusap sekabehane sira wa mashul adnaini lan ngusap ke kaping loro dohirohima iyo kejabone wabatinu nihima lan jerone adune apa sebut lima kelawan banyu jadi di kang anyar watah lilu lan nyela-nyelane jenggot alih bati kang ahli bati apa tuh jenggot al-kathati kelawan ketel watah lilu asobahu yadaini lan nyela-nyelane piro-piro jari-jarine tangan wal rijalaini lan sikil loro watak dimu lan andenge nakake alal yastu ngereake apa sarang kuatan. Jadi sunahnya wudhu itu ada 10. Yang pertama itu adalah membaca bismillah, yang kedua itu adalah membasuh efek-efek sebelum dimasukkan ke wadah, yang ketiga itu kumur-kumur, yang keempat itu adalah basuh atau mengisap air ke dalam hidung, yang keenam itu adalah mengusap sebagian mengusap seluruh kepala, yang keenam itu adalah membasuh kuping, yang ketujuh itu adalah menyala-nyalakan jari-jari tangan sama jari-jari kaki, yang ke-8 itu adalah menyala-nyala jenggot, yang ke-6 itu adalah ke-9 itu adalah meniga kalikan anggota wudhu, yang terakhir itu adalah mendahulukan anggota kanan daripada kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musholli farahimahumullah wa rafa'na bihi fid daraini amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ikiku fasal suwiji wa furudul wudu'i utawi piro-piro perkarane wudu iku sitatun asya'a 6 suwiji-wiji. An-niyatu hiya iku niat inda gusli wajhi ing dalem nalikane basuh wajah, wa gusla wajhi lan basuh wajah, wa gusla liyadaini lan basuh tangan loro, illa marfikina marang sikut loro, wa musaha lan ngusap ba'di ro'asya sebagiane siro, wa gusla rojulin lan basuh kaki loro, illa kaini mari karono kaki, wa tartibu lan tartib
alamazgirina ingatase tinutur hu ing ma. Yaitu bab ini menjelaskan fardunya wudhu. Fardunya wudhu itu ada 6 perkara. Yang pertama itu niat, yang kedua itu membasuh muka, dan yang ketiga itu membasuh kedua tangan sampai siku. Yang keempat itu mengusap sebagian kepala atau wajah. Mengusap sebagian kepala. Yang kelima membasuh kedua kaki. Yang terakhir itu tertib. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musallifu rahimakumullah wa bil ulumihi fi dunya amin amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki kuno fasal suci wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu iku sitatu asya'a nanam min suci-wiji aniyatu hiya iku niatu ing dalem guslul wajhi ing dalem nalukane basuh wajah wa guslul wajhi lan basuh wajah wa guslul yadaini lan basuh tangan loro ilal milfaqaini maring sikut loro wa mashu lan ngusap gak si ing sebagiane sira wa guslul rijlaini lan basuh sikil loro ilal ka'baini marang kemaran loro wa tartibul lan tartib alama ing atase perkara zikrinahu kang tinutur apa ma wasmunanuhu utawi pira-pira sunah wudu iku asyuratu asya'a 10 suwiji-wiji iku at-tasmiyatu maca bismillah bagusul kafaini lan basuh epek-epek loro qabla ing dalam sadurunge idkhalihima anjinge banyu al-ina'a ing wadah wal madmadatu lan kekemu wal istisyaku lan ngirup lan ngisep banyu irung wa mashu lan basuh jami'ir ra'si ing sakabehane sira wa mashu lan ngusap al adnaini kuping loro zuhirihima hiyo kejobo kuping loro wa batinihima lan jeruane kuping loro bima kelawan banyu jadi tun kang anyar watah kelilu lan nyala-nyalane alihayati jenggot al kasati kang ketel watah kelilu lan nyala-nyalane asobi'i pira-pira deriji al yadaini tangan loro wal rijlaini sikil loro wataqdimu lan endi-endinake al yumna anggota kanan alal yasra ing atase anggota kiwa wal toharatu lan sesuci apane salasan kaping telu salasa ping telu wal muwalatu lan nuli-nuli. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi fardunya wudu itu ada 6. Yang pertama itu niat saat membasuh wajah, yang kedua itu adalah membasuh wajah, yang ketiga adalah membasuh kedua tangan sampai sikut, yang ketiga adalah mengusap sebagian dari kepala, yang kelima adalah membasuh kaki sampai ke mata kaki, yang keenam adalah tertib. Dan sunah-sunahnya wudu itu ada 10. Yang pertama adalah membaca bismillah, yang kedua adalah membasuh kedua telapak tangan, yang ketiga adalah kumur-kumur, keempat menghirup ke hidung, yang kelima mengusap seluruh kepala, yang keenam mengusap kedua telinga baik di dalam telinga maupun di luar telinga, yang ketujuh mengusap jenggot yang tebal, yang kedelapan adalah mengusap sela-sela jari tangan dan kaki, yang kesembilan adalah mendahulukan anggota kanan daripada yang kiri, yang ke-10 adalah membasuh sebanyak 3 kali. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini saya akan menjelaskan tentang bab-bab tentang wudhu. Jadi ada beberapa bab tentang wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa furudul wudu'i faslun utawi iki iku nerangake fasal suwiji. Wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu.
iku sitatu asya menang sewiji-wiji. An-niyatu hiyo iku niat. Innal huslil wajhi nalikane nalikane basuh wajah. Wa huslul wajhi lan basuh wajah. Wa huslul yadaini lan basuh tangan ila marfuqaini loro marang sikut loro. Wa mashuba dil roksi. Wa huslul rajlaini ila lan basuh sikil ila ka'baini loro marang mata kaki. Wa tartibu lan tertib. Ala ingatase perkara madakan nahu berurutan. Jadi di bab ini kita akan menerangkan bab menjelaskan tentang fardunya wudu itu ada 6 perkara. Utawi berbeda fardunya wudu iku sitatu asya menang sewiji. Yang pertama yaitu niat. Kedua, innal huslil wajhi lan nalikane basuh wajah. Jadi yang kedua itu membasuh seluruh wajah. Yang ketiga, wa usul yadaini ilal marfuqaini lan basuh tangan loro marang sikut loro. Jadi membasuh kedua tangan sampai siku-siku. Terus yang keempat, wa mashu ba'dil roksi lan ngusap ing sebagian siroh. Siroh itu kayak sebagian rambut kepala, jadi mengusap sebagian rambut kepala. Kelima, wa huslul rajlaini ila ka'baini lan basuh sikil loro marang mata kaki. Jadi membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Terus yang keenam, wa tartibu lan tertib. Ala ingatase perkara. Jadi itu ada 6 fardunya wudu itu ada 6 perkara yang tadi sudah dijelaskan. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Was tahu asratul asya'u lan sunahe wudu ada 10 perkara. Atasmiyah moco bismillah. Wa ghuslul kaifaini lan epek-epek loro. Kablai tholihima alina sak durunge manjinge ing wadah. Wal madkhota lan kumur-kumur sakwise basuh tangan loro. Jadi itu penjelasan yang kedua tentang sunahnya wudu. Jadi yang menjelaskan tentang sunahnya wudu itu ada 10 perkara. Ada membaca bismillah, membasuh kedua telapak tangan. Jadi kan itu sunah yang apabila dilakukan mendapat pahala. Jadi pertama membaca bismillah. Terus kedua adalah lan epek-epek loro itu membasuh kedua telapak tangan. Ketiga itu ada berkumur-kumur dengan air. Keempat, menghirup air ke dalam hidung. Jadi air dikumpulkan terus dihirup ke dalam hidung. Setelah air dihirup ke dalam hidung, manjinge ing wadah. Wal madkhota lan kumur-kumur sakwise basuh tangan loro. Jadi itu penjelasan yang kedua tentang sunahnya wudu. Jadi yang menjelaskan tentang sunahnya wudu itu ada 10 perkara. Ada membaca bismillah, membasuh kedua telapak tangan. Jadi kan itu sunnah yang apabila dilakukan mendapat pahala. Jadi pertama membaca bismillah. Terus kedua adalah lan epek-epek loro itu membasuh kedua telapak tangan. Ketiga itu ada berkumur dengan air. Keempat, menghirup air ke dalam hidung. Jadi air dikumpulkan terus dihirup ke dalam hidung.
setelah air dihirup ke dalam hidung. Yang kelima adalah membasuh sebagian rambut kepala, membasuh seluruh rambut kepala, jadi dibasuh semuanya gitu. Terus keenam, membasuh kedua telinga baik di dalam maupun di luar. Ketujuh, membasuh jenggot yang tebal bila ada, itu jika bila ada. Kedelapan, mendahulukan tangan yang kanan, jadi setiap perkara wudhu tuh dahulukan tangan yang kanan maupun kaki yang kanan. 9, diulang-ulang sebanyak 3 kali, jadi sunahnya itu diulang sebanyak 3 kali. Dan ke-10, sambung menyambung, jadi sesuai lah dari kanan, dari kepala setelahnya. Dah, mungkin itu saja penjelasan dari saya, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahi wa nafa'na bi ulumihi fid dharaini amin. Faslun utawi iki ku fasal suci. Wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu iku sitatu asya'a 6 suwiji-wiji. An-niyatu hiya iku niat inda guslil wajhi ing dalem nalikane basuh wajah, wa guslul wajhi lan basuh wajah, wa guslul yadaini lan basuh tangan loro, ilal mirfaqaini marang sikut loro, wa mashu lan ngusap ba'dir ra'si ing sebagiane sira, wa guslur rijlaini lan basuh kaki loro, ilal ka'baini marang kemeren loro, wa tartibu lan tartib ala madzakar ing atase tinutur hu ing ma, wa sunanuhu utawi sunahe wudu iku asratu asya'a 10 suwiji-wiji iku atasmiyatu maca bismillah, wa guslul kaffaini lan basuh epek-epek loro, qabla idkhalihi ma ing dalam sadurunge mancingake banyu, al inaa ing wadah, wal mutmatutu lan kekemu, wal istisaqu lan ngirup banyu irung, wa mashu jami'ur ra'si lan ngusap sekabehane sira, wa mashul udhunain lan ngusap kuping loro, dhahirihima hiya njaba udhunain, wa batinihima lan jeroane udhunain, bima'u kelawan banyu jadi din kang anyar, wa takhlilu lan nyela-nyela alihiyati jenggot, al-kasati kang ketel, wa takhlilu lan nyela-nyela al-sabi'i pira-pira drijine, al-yadaini tangan loro, wal rijlaini lan kaki loro, wa taqdimu lan endi-endinake al-yumna anggota tengen, alal yusra ing atase anggota kiwa, wa taharatu lan nyuciake apane salasan kaping telu, salasa kelawan kaping telu, wal mualatu lan nuli-nuli. Al murad farduna wudu ada 6. Yang pertama niat di dalam membasuh wajah, yang kedua membasuh wajah, yang ketiga membasuh kedua tangan sampai kedua sikut, yang keempat mengusap ke sebagiannya kepala, yang kelima membasuh kedua kaki sampai mata kaki, keenam tertib terhadap apa yang telah dijelaskan di atas. Lalu selanjutnya sunnahnya wudhu ada 10 perkara. Yang pertama membaca bismillah, yang kedua membasuh kedua telapak tangan sebelum memasukkan ke dalam wadah air, yang ketiga berkumur, yang keempat menghirup air ke dalam hidung, yang kelima mengusap sebagian kepala, keenam mengusap kedua telinga dari luar sampai ke dalam dengan air yang baru, yang ketujuh menyisir jenggot yang tebal, yang kedelapan menyisir sela-sela jari kedua tangan dan
sela-sela jari kedua kaki. Kedelapan, ke-9 mendahulukan anggota kanan daripada anggota kiri. 10 yaitu menyucikan sebanyak 3 kali dan bersegera. Terima kasih.